Lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar hingga Tuhan akan berikan. Yang paling gede ya. Iya, hati-hati bro. Lah sore lah batir. Baliklah. Ih, jane sugi kampret bocah. Engke jane sugi iki mulung karo nyong jane saiki sugi HP-ne loroan apa itu nah. Ente lu ngerti, saya kena jamu sing saya sugi yo. Jemu apa orane pen sugi kerja lah kat jemu-jemunen. Ih, yang krungu cocok Rasulullah kudu tobati ke. Ende mikir sing Rasulullah we. Iya, ke batire nyong, jare sugi geran nangin obat ya piye. Saiki sana jamu sing gawe sugi. Jemu apa, we? Tolak miskin. On bakal nginung kiye, suka langsung sugi ora paling Rasulullah maning we. Iya. Obat piye, we? Iya, we. Dino ngopen kon kayaknya. Yo beres, cak. Alhamdulillah. Sugi we.